Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji, ngaji ini ora tahu tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji rata amat cangkeman. Laqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walaqad ataina lan teman-teman paring ingsun Luqman ing Luqman tak paringi al hikmata ing hikmah. Hikmah niku keputusan hukum sing bener niku hikmah. Tapi zaman akhir maknane kiai hikmah niku kiai dukun. Niku mun salah kaprah niku sembrono niku napa? Sembrono. Allah sifate hakim. Hakim niku ahli ngekeki hukum sing benar. Nek hikmah maknane dukun niku bahaya niku. Kiai ahli hikmah maknane ahli niku dukun. Kriminal maknane niku napa? Minha iku setengah sange hikmah al ilmu tawi ilmu. Ilmu iku ngerteni hukum sak mestine iku jenenge ilmu. Wa diyanatu lan saleh beragama. Diyanah iku beragama secara baik. Wal isobatu lan bener fil qawli dalam pengucapan. Wa hikamuhu ta pira-pira kata mutiarane hikmah iku jamak hikam jamak hikmah. Ana kitab hikam niku. Wahikamuhu utawi pira-pira kalimat mutiarane sinten Luqman iku kathiratun akeh maksuratun tur iso denukil maksude akeh lan ternukil maksude teriwayatkan cara saiki terdokumentasi kana ana sapa Luqman iku yufti iku ifta sapa Luqman qabla bi sati Daud sedurunge kautuse Nabi Daud. Wa adroka lan menangi sapa Luqman bisa tahu ing kautuse Daud. Dadi Sayyid napa Luqman Hakim niku periode sedurunge Nabi Daud sampai menangi sinten Nabi Daud. Ya dadi mulane kata ulama sing meyakini Luqman mboten nabi. Senajan to pinter ahli hikmah mboten nabi. Mergi tiang ajam wis ajam tukang ngangon wedhus gak ganteng, gak pati ganteng Luqman. Bareng Nabi lahir Nabi Dawud wonten, dekne langsung ninggal dadi pemimpin. Wa akhodalan ngalap sapa Luqman anhu saking Nabi Dawud al ilma ing ilmu. Wa tarakalan ninggal sapa Luqman ninggal al futya ing memberi fatwa. Iku nunjukno nak teori ulama bener umpama Luqman iku nabi kan datangnya Nabi Dawud ndak memahjubkan dia karena dia ada nabi apapun pintere Nabi Dawud teko langsung dekne napa ngaji dan meninggalkan napa fatwa niki jelas ya mergo kalah kelas tetep. Wa qala lan dawu sapa Luqman fi dzalika ing dalem masalah mengkono-mengkono akhdihi al ilma wa tarkihi al futya. Dawe ala aktafi idza kufitu. Ala aktafi ana ta ora ngalap cukup ingsun idza kufitu nalikane den paringi cukup sapa ingsun. Manane aku fatwa mergo dibutuhna masyarakat. Saiki ana rasul, ana nabi sing luwih ahli wis tak anggap cukup. Jadi aku nganggap cukup nek wis ditakdir dicukupi pangeran yaiku dengan adane Nabi sinten Daud. Wakilalan den dawuhna lahu maring Luqman apa dawuh pertanyaan ayun nasi syarrun. Ayun nasi uta dine manusa iku syarrun kok elek banget. Kala dawuh sapa Luqman alladzi la yubali in ra'ahu nasu musian. Iku alladzi ku wong la yubali kang ora peduli sapa ladzi inro alamun ningali hu ing ladi sapa anasu manusa ora peduli mereka melihat musian wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia iku elek-elek wong. Mergo niku ngrusak tatanan nggih. Iki kula terangaken nggih rungokno tenan nggih. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum asal gak nabi gak rasul itu tetap bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul itu penuh dengan ketegangan. Nggih saulang lagi penuh dengan apa? Ketegangan. Misalnya contoh gampang ngeten.
Kowe nak kepen ra resiko iku ya aja wayo. Bojo sitok konaah. Wis ayem, engko misale tukaran ya urusan lombok, urusan blonjo kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarane kan seru, napa? Seru. Tapi cara hukum, mbah kowe iso nglakoni mbah ora, muga-muga ora iso. Paham nggih? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdol papat. Piye-piye mau, cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih apik. Nah kecuali kenyataannya nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno wong papat. Ayo. Tapi kowe kudu sadar, sesadar saja karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo. Nabi Sulaiman itu kabare piro? 1000 ya. Rogen tau takok berarti setahun ketemu pisan. Nabi Daud itu kabare 100. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saiki nulung wong lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan ora dirabi. Solusine dirabi. Kok nulung tok ora dayu mesti efeke. Wis demenan kok angel temen ngerangno. Oh, angel temen wis vulgar wis model ilmune rugen wis apa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi iki cerita. Lah Rasul kabeh iku garwane iku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake. Prakteknya kiai-kiai Jawa Timur banyak bojone tetep papat, tapi sing tau dirabi 20. Kok sing loro iku cadangan no. Sing loro kan dipegat-pegat anggar bar di anak dipegat. Jadi akhirnya rabine mbok papat tapi tau ngrasakno wong 20. Tapi ora sandekan, kok nak sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun ndak cocok kita, apapun beda kita, tetap kowe kudu ngakon. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijaga, kok Kalijaga ibene kan silang-silang mergo Joko Tingkir mantune iki kok silang kon silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul. Saya ulang lagi itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ngono gak duwe, tapi Nabi Daud wani. Berarti Rasul mbek wong saleh dhuwur yo ora tingkatane tetep dhuwur Rasul. Itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno, paling enggak kowe ra janggal kena apa Rasulullah para nabi ku berpoligami. Kowe ra iso nglakoni la aja terus janggal kafir kena janggal. Kulo nu gak ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks. Karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya. Itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, dibiayai, wedi sing asli Melayu, macam-macam lah sebab itu kan macam-macam. Karena 1 tambah 1 tetap 1. Karena lari 1 kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling kan apa berjudi. Atau delian, atau senake ning ndi ono delian barang kan ya. Tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang 1 itu baik, harusnya 2 itu lebih baik, harusnya 4 lebih baik. Kalau punya 1 saja masalah, berarti 4 lebih
Masalahnya kita hanya ngomong gitu terus. Nah terus hukumnya piye Gus? Hukumnya ya ngono iku. Ngono pokoke paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya ya. Misalnya kayak kula mulang wong siji ku apik. Mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Apa meneh bodoni wong sak musala. Hukumnya ya wis ngono iku. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukumnya. Nah itu Rasul dengan hikmah itu Rasul itu di atas hikmah. Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak dudono bodone wong zuhud. Tapi luwih bodho kowe ya, maksudnya iki bodone wong zuhud tetep luwih bodho kowe. Ana wong zuhud dikeki dhuwit wong kafir. Dikeki dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Aja partai, nak partai kan nyuap. Engko nang mbok contohno partai tertentu ning Indonesia sing non muslim aja contohnya aja partai. Partai iku wis bulet padha bulet lah. Sing bulat maksudnya. Tak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayane zuhud, jenggoten dilo terus kadang mbebot rahum ra roh wong, pokoke modele jadab wis kaya wis soleh-soleh. Iku nak dikeki dhuwit non muslim 1 juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram, disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikekno bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ana wong soleh mau manfaatno duit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdzirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik pe demenan ra iso mergo ra duwe dhuwit. Gara-gara pokoke 1 juta ndek alat demenan. Kowe rawani mangan pokoke wong fasik jebule malah tinggo demenan. Kowe rawani mangan jebule tinggo keburukan. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar itu. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah, sing sitok nampa, sing sitok ora. Jare sing ra nampa, ulama kedonyan dikek pejabat fasik nampa. Jare sing nampa Kiai Bento, iku dhuwit nak dicekel pejabat fasik, kemungkinane digo demenan, digo fasik-fasik. Cekel kiai, saleh. Dadi ilmu mbek zuhud iku beda, Mas. Mulane kowe aku tetep dhuwur aku makome. Mbah ya kapan-kapan nak dhuwur kowe ya ora ro. Lewat jalur tikungan terus kayak nyelip. Makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manaqibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Hunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinil maksudnya, yang mansub ilaihi, yang memang orisinil ada sanadnya, bukan yang madsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap. Karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya madsus apa? Madsus itu cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu madhab. Tak contohnya begini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa. Misalnya Abu Jahal ijek urip. Ruhin mbek Mustafa. Ruhin niku tapi Ruhin gak sufi masalah niku geleme mergo butuh duit. Misalnya Mus kowe saiki dikek Abu Jahal, dikek duit 1 juta. Kang Mustafa aku loro jenengan kok unik, tak kei duit 1 juta nggih. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kayak duit ra gelem, terus digo tombok mbak Abu Jahal, digo tombok lah. Coba sekarang Abu Jahal makai itu untuk tombok, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andekan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Lah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal enggak makai, ya sudah, supaya enggak resiko makan haram. Kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau enggak kelasnya jangan niru. Kenapa para rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir. Kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita. Namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khamr, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam lah. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi enggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefwan.
Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu enggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa enggak boleh makan rampasan Firaun. Nabi Ibrahim enggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu ulama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok nabi pilihan kok malah enggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, taruh saja misalnya lah, tentara misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan, bareng untuk celeng, untuk babi, terus dibalekno, monggo ini gadani jenengan, jadi sate meneh. Atau disita, tapi coba pangan nak babi. Nah contohnya coba pangan, mereka haram ainiyah, napa? Paham ya? Nah termasuk contohnya itu wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi amat. Mereka nak belakno wong kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tapi nak dikeloni ruhin, kan terus nglahir cah keriting-keriting mukmin. Tetep manfaat. Lagi jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok kan. Gentinya akad adalah ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ana cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus, iki wae ruhin. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa, jadi tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta mbok cekeli mboten yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni rugen tetap lahir orang mukmin. Senajan to mbawa ling-beling tapi tetap mukmin. Skruiting pelayan tetap ning musala wong bapake merbot musala. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Sekarang pilihannya pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatno sahabat atau zaman Nabi dimanfaatno Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim kualitas haram ambek halal ambek endi? Ambek halal, mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku nggawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto wangsul. Ya tiga jahat meneh blok goblok, paham nggih? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Ngono maksud paham ya? Timbang kembali ke gerakan Papua Merdeka. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. Mboten haram niku haram. Terus mbok wacana Sulam Taufik. Ora ono. Sulam Taufik ya ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe mazhabe. Paham tak Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara zahir nyaman yang soleh. Berhubung dunia subhat atau moh. Paham ya? Tapi kayak jo niru, nak soleh ngene iki sadok niru Mustafa. Tetap kula lah setuju. Kula misalnya nyuwun sewu ana wong kafir nyumbang kula 1 juta. Saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai, kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to ora? Dia gak ikhlas sampe ilmu ini aku yakin. Sing khusuk-khusuk ning kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu cocok ra cocok kudu mbok tampa. Wes saiki jawab kan. Wayo ora wayo apa iki? Apa wayo? Wes paham berarti deh. Tapi bahaya di kanggo kowe wayo ora wayo. Bahaya wayo jawab ae dadi hukume apik wayo tapi nek dipraktekno. Bahaya wayo.
Lah iku sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Tapi ya wattaqwa. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Mulane nggone Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir. Terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe pangeran bi fala tarji'uhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahun. Ora iso wong mukminah sing wis dak iki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane ya entek akeh. Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebate Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam iku nganggo ilmu se, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lha Luqman niku mok nyun sewu mok wong saleh, tetep ilmune sak ngisore Nabi Daud. Nabi Daud senajan to ya rada aneh. Aneh perang yo rabi, perang rabi. Homan gak wong nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong bijak ku kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulane terus Luqman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Lah iku saiki gak gelem wong zuhud kon anut wong alim, ngrasa luwih saleh, luwih adoh subhat sembrono. Ora oleh ana ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo ruwet pancen. Hukume wis napa? Ruwet. Paham niki perlu kula sampekno ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ana masuk akal piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit, ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan, coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah rupa-rupa uang yang babinya loh, nah babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah iku berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan thayyib. Tapi ya wattaqwa. Karena ini riskan. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Daud, ketika Nabi Daud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmune wong soleh sekelas Luqman itu ndak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko. Mereka melawan kebatilan, tentu lebih resiko. Tapi apapun itu, kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilangkan. Bijak sekali Luqman Hakim. Tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu Ambiya, dibanding ilmu Rasul gitu, ndak kelasnya. Nane kula suwun sing ngaji kula sing khusyuk-khusyuk sing saleh, ojo geman nyaingi ulama. Nah masalah ilmu gak level. Tapi kan ngrasa luwih saleh nggih monggo wong ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae? Ora oleh. Kula nggih nate diprotes, kula sering diprotes. Kula niku gumun kesapa jenengan, kula mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun mek wong saleh, saleh neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong, ning wong saleh ku sibuk mbek awake dhewe. Wong aku ora roh tahajud ora kowe kok neliti. Karep kula badhe anut jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Nek rasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lah ning tikus yo mbah. Tapi rasa mitosno ning Mekah malah jadi fitnah.
Dadi eling-eling kula suwun sanget nggih, pokoke ngaji niku nak ilmu iku anut para nabi. Mulane rasul iku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mau nulung wong sitok wae apik. Lah saiki nulung wong papat luweh apik. Tapi nek gak adil, kafir ge bayangno rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, ora bakat adil. Dadi angger kawin yo ora perkara nulung. Perkara apa ya ora roh. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami. Dalam konteks Rasul. Setidaknya aku gak janggal. Sampai Nabi itu gak. Itu penting, penting sekali. Daripada anut tulisannya para LSM. Orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebihan. Terus gue nulis itu atau ngaji aku, atau ngaji ulama. Terus nuduh Rasul. Poligami itu mergo hiper. Kafir. Kayak orang barat. Kelakuan kok ngono. Utek kok elek ngono. Paham, mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu. Wis ora iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham kalau maksud. Dengan demikian terus kowe roh nabi wayah wah apik tenan. Nulung wong sito apik menen nulung kena dinut tenan. Kena dinut apike, tapi praktekno aja, kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Saroko kanca-kancaku sing wayah iku ya bar do sampet. Kalau dia konco lemu, bareng wayah kuru, tak takoki. Angger saya takoki, angger ana wong diet, piye carane diet kuru? Wayah, jamin ku. Wonge akrab bae kula. Dhisik lemu, bareng wayah langsung kuru. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku ya apik mek dekne. Bareng dekne wayah mulai berontak. Dhisik sopan jenenge rong dirabi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik iku wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung deh. Nyentak iku bojo anyar ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi mosok nasabe mbek sapi. Bingung lho terus kuru. Nganti saiki kuru. Nganti saiki guyon nek takoki diet iku ya wah ya cara. Diet iku. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih pokoke kena apa mulane sinten di antara yang didawakan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani teng kitab Al-Ghuniyan niku kenapa ghanimah itu halal padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Lah nek ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kaya narkoba kudu dihancur ora oleh dinggo. Dadi kaya celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kaya senjata mbok hancurno kan tabdzir. Harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ana penyitaan ya, kudu ana napa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau ndak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Pun Anis kurli wali walidek. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walidek. Anis dene kelakuan ewakulna lan sing ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atase perkara ato kang paring sapa wa kang sira minal hikmati sange hikmah. Dadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhewe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali ku dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama, 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah SAW karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi si anak Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangannya malah nganti ngalah Nabi sembrono ya ora ono ngene kuwi. Sia yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap enggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in
qadir. Jadi kafani izzan antakuna li robban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali dan wa kafani fakhron an akuna laka abdan, an akuna laka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur itu ya, kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut zuwiyat lanat dunya. Misalnya begini. Rungokno ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarep. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamate perjuangan. Nak ora roh, selamate iku enak, luwih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini. Kalau kamu punya harta, untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya. Jadi ngelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ora ngarah dihisab, ngarah takono pangeran. Piye tak kai alpat kok mbok sok nyombongi kawula aku kan ndak ada gitu ora duwe alpat. Piye tak kai dhuwit 1 miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe dhuwit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunya, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin Mbak Mustafa, kan gak tahu tersiksa gak mangan setik, kan gak tahu roh nak ning donya kono warung jenenge setik. Nah kayak kula nganti saiki rong mangan setik, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran, piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan steak ngono maksud. Nah kula yo berjuang, kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar magrib mbek Lelukman kok wayahe ngaji lek ora usah itu. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Nggak perlu manuver sana sini. Wong kowe ra ketua. Kangelan di kowe ketua DPR. Kangelan mereka. Kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan. Wes melaku. Status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya. Apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia diprotes. Terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita. Semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan enggak dimintai tanggung. Enak endi wong sing ditakoki pangeran mbek ora, enak sing mboten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, "Lah kula pun kadung duwe, syukure piye?" Enak endi wong tok nikmat mbek ora enak entuk. Ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa podo-podo syukur. Mulai balillah fa'bud wakum minasyakirin. Penting nek wani nyembah pangeran kudu wani syukur. Lah syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaane Allah merengut sawangane kok gak rido mek kersane pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar. Koyo ora ridho mbek kersane pengiran. Jadi kalau nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling kayak tok gak ridho mbek kersane pengiran. Jadi malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah.
termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Sirron. Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih, jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama ke Sayyidina Ali teng toreko di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al-Ajmi terus nganti Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad niku sing aran Nasaihul Ibad terus. Kulo niku apal ya. Yang terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatul Thalibin Said Abi Bakar Sato. Yang mbake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas di murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan gedeng Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi sing ngaji ya sanate tok Mbah Hasyim sing organisasi ge sanate dugi napa. Lah ngakonine mbah nak sanate padha nak ngakonine duka. Penting kalau terang dong itu terus. Jadi wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridé tuku daging. Misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000, Ruhin tukono daging sak kilo. Ruhin teko muni ngene. Gus ora cukup, regane daging sak kilo iku 120.000. Jare Abdul Qasim Al Junaidi, ya wis nek ngono Ruhin gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku ora dadi murah. Jadi wong sufi dhisik ku cara ngadhepi ku gampang. Yes, pokoke ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kaya Kanjeng Nabi misale. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, "Enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa hallaka mimmalika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang dari WC. Yang masih adalah sing tak sedekahno ning fakir miskin, tak sedekahno ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan yang enggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sedekah 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita yang abadi. Jadi disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV, mungkin waktu yang hilang. Tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunane apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, sementing ikhlas engko mlebu swarga. Wis golek pintu sing guri-guri lah kan sementing mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi, liwat apa? Soal dari ilegal liwat gue ilegal lah sementing mlebu di bangkok ngarep ra sopan ngoten. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ge donya akeh mari hisab.
Dihisab era dihisab enteng di. Enteng ra dihisab, berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, dikai nikmat ora dikai nikmat apa dikai nikmat wis anggap ae ngono. Akhire sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru ang mestine nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhi awak dhewe ne man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa mungka sak temene Allah ghaniyun kudat sing ora butuh. Semuge maknane ra butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun turdat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Mboten kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ngene rungokno. La yazni hina yazni wa huwa mukmin wa la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mukmin. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa apa? Besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari apa? Islam. Jadi niku jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali walidak terus ayat wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa mang kafaro. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa mang kafaro ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin enggak keluar dari Islam, betul mungkin kan karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani aashkuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, aashkuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal yang biasa mbok pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngaji ini ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji rata amat cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala ing. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam yo kacung bar syukur kok langsung menculot ora Islam. Iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya, dadi wong ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener, sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek duwe ra apa-apa iki bangsa seneng wis bahaya. Aku sadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa?
Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati rasul iku ya qaumit tabiul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajra. Dadi ciri utama rasul iku rapati seneng dhuwit. Lah ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantese urip ya butuh dhuwit. Tapi go lucu-lucunan wae aja diimani. Nah kowe kan iman tenan ora duwe dhuwit kukur terus ra iso turu. Donya entek cah runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa mang kafara. Terus Nabi Sulaiman napa liyabluani aaskuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darai. Ndak seperti itu mazhab ahli sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak-idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari nopo? Nek trimo bodho niku identitas wis biasa wae. Bodho ni kan terlatih mulai cilik. Lah cilik wae kon sekolah sing bebo loro, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh, terlatih tenan. Ya kurang anti kafir ya mau bodoh nih jeneng. Dosa ya mbon sepuro pangeran ya ora sida. Dosa. Wa man tisapane wong kafir iku ngafiri sapa man. Ngafiri an-nikmata ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa inna wa hamka sak temne Allah wa niyan dat sing semugi an khalqihi sangge makhluk. Allah hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese ingkang den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Waskuran ilinga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Luqman libnihi maring anake Luqman wa wa halite Luqman yaiduhu wa nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu dawuh ngene ya bunayya la tusyrik billah ya bunayya hu anak ingsun tashiru isfaken utawa lafat bunayya ku tashir sing krana welas maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunayya anak cilik mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik mulane kok kowe brengosen lae le rene tuwak-tuwak diundang le mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku caci cilik. Mulane tashiru isfakin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwa iku aneh. Kula niku saiki wis tuwek wis kiai. Nang grisuk niku dereng tegene ibu takokno bahak ning ndi wis sarapan ta urung. Padahal wis tuwa. Kadang nganti isin kula. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jeneng wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula jeneng ngoten. Wis ngoten. Mbok nek kowe mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan digolek ibumu kon sarapan. La tusyrik aja sirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misale hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya Said Romdon Al-Buti kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat. Kula riyen nate mucal Mahatali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane Said Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng Buti Syria pas mengajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah karena orang ini merasa enggak layak komunikasi langsung dengan Allah sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa.
Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Wareg bermangan, hen gak mangan nih, gak Gus. Kenapa wis wareg? Lah kok wareg bermangan, kafir. Mergo ngisnatno wareg ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Ramdan Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Nggih, semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, "Kenapa hen ngaji ngantuk?" Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak di duwe? Lah wingi lara, nggih. Saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. Mergo semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Ya sesuai ngene. Kenapa? Hen wingi kriting kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir mergo ngisnatno fi'lu selain Allah. Lah nek kowe kepengin ahli tauhid tenan, kenapa kriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora di dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Kos-kos terus. Sembrono. Dadi makanya ini masalah, ya mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ana kata-kata al-adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wes aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nek ora tak wangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya ke nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nek Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah, istilahnya ya nulungi Allah. Mas Ruhin yo tahu ngomong ngono. Aku tak pikir mok Gus Ba. Sing dibutuh dipikir kowe lha apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane ya mikir. Meskipun ya ora manfaati, tapi kan kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa ya tahu mikir. Aku seneng dunya pokoke ndongano bagus basiat. Sawangane kan butuh. Dal dongaku luwih mandi timbang dongane dhekne. Tapi kan nggo nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nek istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ora tak bela Allah. Kerepotan ya ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, mok saking senengi. Lha disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ana Islam takoki, kowe gak nulungi Allah, Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud, Allah ora butuh sujud tem. Siti jener kowe. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau ulama mereka ya damai, ya udah gejol-gejolukan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau ulama